Pepakem Makutha Rama menika rumiyin nate dipun wejangaken Sang Prabu Rama Wijaya kalawan ingkang rayi inggih menika Raden Barata. Nalika Sang Prabu Rama Wijaya badhe tindak mlebet wonten ing telenging wana tumunten negari ing Ayodya katitipaken dhateng rayipun Raden Barata. Makutha menika sampun winastan agemanipun Nalendra, Rama menika sampun mestani. Pepakem Makutha Rama menika gegaran dhateng sinten kemawon nggawa ngemungaken Nalendra satriya lan ayakaning praja ingkang dados pangareping para kawula kedah saged ngginakaken Pepakem Makutha Rama. Wondene Pepakem Makutha Rama menika sinebut Hasta Brata, Hasta wilangan 8, Brata menika laku. Laku 8 perkawis ingkang kedah nulat dhateng pambekipun setunggal Surya, kalih Candra utawi rembulan, angka 3 Kartika utawi lintang, angka 51 mendung, angka 5 mujudipun angin, angka 6 geni, angka 7 samudra, angka 8 bumi. Inggih. Surya menika darbi watak panas nanging ugi dados sarananing ngagesang. Tiyang ingkang sampun jumeneng Nalendra kedah tansah netepi wataking Surya, liripun panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados saged tuwin sregeping gawe ingkang wusananipun tiyang sak praja kala wau sami ngunduh uruping pakarti. Praja ingkang mekaten isinipun badhe ayem tentrem. Angka kalih sipatipun candra utawi rembulan. Pakartinipun amadanging pepeteng, watakipun aneng semaken. Mekaten ugi jumeneng nata kedah tansah saged anetepi wataking rembulan. Nalendra kedah saged aweh pepadang dhateng sagung kawula ing nandhang pepeteng dene tumindakipun pangrengkuhipun dhateng tiyang sapraja kaanggepa dados kulawarga. Usananipun tiyang sapraja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganipun nata. Wahanane praja ing mekaten kala wau isinipun nuwuhaken Karta lan Raharja, angka 3 Kartika. Wujud minangka pepasrening wanci ratri mangsa sepi. Lampahipun dados panengaranganing mangsa kala. Semanten ugi jumeneng nata kedah saged demen dhateng ulah kasutapan sarta sakatahing tumindak boten kenging singlar saking kautaman. Wasana tiyang sapraja samiya anepa palupi dhateng panjenenganing nata. Praja ing mekaten menika kala wau wahananipun kabegjan lan karahayon. Angka 51 mendung. Wujudipun damel giris ingkang samya tumingal. Dene pakartinipun dadya panguripaning sakatahing tetukulan. Nanging ugi dados pangrusaking dumadi. Mekaten ugi jejering Nalendra kedah netepi wataking mendung menawi pinuju angasta bebeneraning praja kedah nandhukaken singit wingit namung dumawahing pangandika muhung angegungna para marta. Nanging menawi ndawahaken bebener hayuwa ngantos hambau kapine mboten kenging kulawarga kulit daging tan binedakake kang wasana nuwuhaken pengati-ati sangganing para wadulan para kawula. Praja ing mekaten menika wahananipun kena dipun arani luhur. Angka gangsal angin pangkartinipun anyrambahi sakabehing gumelar. Nadyan papan ingkang ndelik lan rungsit sedaya sami kawratan dening maruta. Jejering nata kedah netepi wataking angin kedah titi sawiring paniti priksa sarta tan kena nyepelekaken sakatahing perkawis ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali sairing kahanan kang nyata kang dumadi wonten sakjroning wewengkonipun. Wigatosipun panjenenganipun nata
Mboten tida-tida anggenipun matrapaken larasing pernatan ingkang wusananipun nuwuhaken sumungkeming para kawula. Praja ing mekaten kala wau isinipun tiyang-tiyang boten badhe kagintir saking pamikating liyan satemah sagedipun mestani negara ingkang jejeg santosa adegipun. Wondene angka 6 winastan geni watakipun jejeg pakartinipun kawasa ambrasta dhateng saliring kang sesenggolan kelawan geni menika kala wau. Mekaten ugi sipating nata kedah saged netepi wataking geni. Rehning nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ingkang rak angger-anggering praja boten ketang sentana kula warga Wadyabala lan kawula boten banci ndemban siladan sedaya kedah dipun sami sedaya pinatrapan wisesa kang saktimbang kaluputanipun lan pakartinipun kang satemah nuwuhaken keruntutanipun para bebrayan lan kasetyan. Dene praja ingkang mekaten menika sinebut praja ingkang adil. Wondene angka 7 winastan samudra, watake momot lan jembar. Mekaten ugi jumeneng nata kedah saged netepi wataking samudra. Inggih menika jembar lan momot, ala becik kedah saged kamot sarta boten kenging ribet. Dene Nalendra tan kena gething kelawan sawiji-wiji sabab mapanisining praja menika mawarni-warni amepaki nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi praboting praja ingkang wusananipun nuwuhaken sih sutresnaning para wadya miyang para kawula. Praja ingkang mekaten isinipun nuwuhaken golong-geleng manunggaling kawula Gusti. Ingkang angka 8 pungkasan pambegipun bumi watakipun sentosa sarta suci. Dados Nalendra menika kedah netepi wataking bumi sentosa sarta suci sarta kedah demen anggeganjar marang saliring wong kang gelem sarta demen lelabuh dhateng praja sarta tan gumampang kagiwang dhateng hambeging para wadul satemah tiyang sak praja tansah anggegulang dhateng raing kasusilan. Praja ingkang mekaten menika bakal nuwuhaken kuncaraning praja. Matur sembah nuwun perempat.